Blak Suweng. Yo, berpacu dalam melodi. Ya, yuk. Delong. Ayo Mas Nopal. Oh, lah iki ketoke Sapa dhewe, Pak? bocah iki ketoke meneng ya ngosek to. Weh. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil ku kira pentil, nggak taunya pensil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol ku kira botol, nggak taunya pistol. Matur nuwun. Sana-sana. Piye jajal terus lho. Waktuku gabut aku nggak tahu yang imut-imut. Terus Ku cabut ku kira rambut, nggak taunya Marmut. janggut. Oh, tak kira marmut. Wes entek, Pak. wis entek. Entek. Jajal terusno. Bisa ora? Kak, Loh, terusno. terus piye? Atiku seneng bengi iki ditimbali Pak Ali. Ayo. Terus iki lho, Duk. Wis diomah-omahi karo adimu barang kok. Ayo. Atiku seneng bengi iki timbali Pak Ali. Insya Allah bisa ngangkat ekonomi. Nadamu ora pas iki piye to? Ayo dipaske larasin. Pas gimana? Nah, yo. Saged kula maling dumateng temanten anyar. Yo. Tak dongane ngantek besok ora bakal bubar. Yen wis wong loro atine kudu kuat lan sabar. Ya. Ayo. Loh. Arki yo ar ngono, ayo. Manten loro kudu saban bengi sregep ikhtiar. Wah iya. Ora lali nyeneng wargane nanggap wayang. Ya. Ayo. Loh. Ang, yo. Ang. Nini nunane. Nino nano. Lulu nono. Tak keprot di rumahne ape-ape kok. Digoleki kaya iki mau lak iso gawe to. Purwakanti Dwilingga Salinukara. Leres. Tak yo ngelu kocok iki. Dagelan ki improvisasi. Ayo. Ayo, kita. Ora lali Nah. Bapak Ali nanggap wayang. Ang. Wayang iki menyenangkan semua orang. Insya Allah rezekine ra arang-arang. Tapi welengku kabeh wae sregep sembahyang. Ana dalang bengi iki kicaya kun tadi. Orangnya ganteng, memang baik sekali. Dan tidak lupa hadirnya Sinden Sukesi. Memang ini Kae lho. Nah. Mripate iki lho. Pati hujan. Sukesi kuwi ambok duting sing kena stunting. Kae. Dan juga hadir Sindan kita Ibu Sukesi. ini dulu memang sinden jambaan hati. Yen jejer kowe yang ditelok pancen serasi.
ngerti yo ngono aku tahu gandeng yo 5 sasi. Apa kowe rawati yen diseneni Cahya Kuntati? Yo, Akon moro rene, cedek rene bakal tak antemi. Yen arep ngantemi apa kowe pancen wani. Ora. Loh, kowe arek kok. Basa terakhir ora ya ora kepenak. Ora wani ora disakne. Samu. Ngono, Pak Maidi lenggah. Betul Pak Maidi ya, makasih Pak. Oh, Selamat. beliaunya lenggah lagi ini alhamdulillah. Pak Wali Kota asmane Bapak Maidi. Alhamdulillah Bapak Maidi memimpin lagi. Lan aja lali cedhek karo warga sakniki. Iki. Ayo. Lho. Ayo kae lho bapak lho. Ayo. Ayo piye iki? Rambo. Golek pangan dhewe no iki. Golek selamat. Kula tak dongakne Bapak Maidi akeh rejeki. Yen ora kleru beliau nyalenggah dadi wali kota. Nah, memang wali kota itu memang dambaan warga. Semuanya sini ikut-ikut sama berdoa. Insya Allah kota Madiun bakal sejahtera. Ya. Sejahtera ke depan bisa terarah. Ah, Yo. ah, Ayo. Yo. ah. Iya lho. Apa tuh? Ah. Terarah lho, jajal do. Ayo. Rezekine insya Allah berkah barokah. Iso lho jajal iso. Ayo nduk terusno. Allahumma sholli wa sallim ala Bareng. Sayyidina wa maulana Muhammad. Satu lagi. Yo. Pertama bismillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Iyalah. apik tenan Ngono bergas. tadi seneng. Tepangaken. Wes. Kowe kok tak terusne ya dawa lho kok iso. Anu nduk sapa Dalam. iki? Bir. Bir kita. Dalam. Ini paling tidak komposisi seperti ini ya menyetarakan. Iya. Sampeyan cah nom ya kudu piye lapisan Harus anak muda mengikuti, sekarang ya. Iya, Gen Z sekarang. Gensi. Gen Z. Tembangipun ngagem Bawi. Bawi ya. Wow. Nggih. Bir. Kagem mempelai gandeng suasananipun menika lak pernikahan. Ayo dibawani dandang gula apa-apa ngono Mbak Birgita. Coba nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Aku jane iki ya ndongakne iki ya wedi lho, Pak. Rapi dong. Urung. Aduh. Gak Ya itu. rapi aja dongakne. Oh ngono. Iya, enggak boleh. Lah nyapa, Mas? Lho aja, mergo kan pengalaman tuh penting. Lho, ngono. Aja dongakne. Pengen rapi ya? Dereng. Kowe iki mosok ora iso Pengen rapi. Pengen. Golek wong lanang sing setia. Heeh, pengen. Golek wong elek. Loh, kok malah wong ya mah aku cantik-cantik kaya ngene karo wong elek. Golek wong ganteng biasanya dilirik tok kanca-kancamu akhirnya bojomu selingkuh. Ngono ya, Mas. Lek wong elek aman kaya aku. Bojoku ya ayu, kula elek. Terus? Dan alhamdulillah setia saya. awakmu setia. Oh, setia. Setia. Tapi bojoku gak setia. Sampeyan iki kudune ngerti bagaimana untuk melihat karakter seorang wanita. Leres. Saya yen dadi sinden kok dadak mbok tekoki wis duwe bojo. Ketok. Angger kok wedok gelungan gawe cunduk mentul siji ngene iki. Ya. Berarti itu masih masa dalam Pacaran. masa-masa pacaran. Mergo cunduk mentule siji tur nang endi tengen ta we? Nggih. Kanan. Nek cunduk mentule niki dua, berarti ini sudah melangkah ke jenjang pernikahan. Pernikahan. Tunangan. Nek cunduk mentule kuwi tiga, Tiga. berarti menuju ke jenjang pernikahan. Nek lek ketemu sinden kene murat marit, kae nek duduk mentule. Lah apa itu wi? Sinden bar konangan. Ngono ya. Konangannya. Ngene wae Mbak Birgita. Supaya donga ingkang terbaik untuk mempelai berdua
ngaturake lelagon yang kekinian Lestari. Coba men Lestari anggenipun bebrayan temanten kekalih. Aku iki kapok nyanyi Lestari, Pak. Tenan. Ganti-ganti. Lek Lestari ndak gelem gantine Sumber Kencana. Sampeyan Ya Lestari. sampeyan ki nderekke Mas Cahyo ki priyayi iki halus. Iya. Mbok prabawanmu ki sing halus ora kaya kernet bis ngono kuwi. Gak iso, Mas. Ayo karakter seorang wanita itu piye ben lembah mana iso halus ngono. Piye carane? Lagak lagiane iki kepenak. Nah, Nggih. polahmu malah kaya Manol Pasar Medion. Ya ngono. Piye to, Mas? Halus. Sungdalu. Nah, Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Bapak Ibu, para rawuh. Lho, sikilmu jeber. ora jeber mlakune kempal kok iso maju kok iso. Ora. Monggo dipun aturaken nggih. Pelok nggih. Lestari langsung kemawon. Yuk dados. Mas Cahyo pun tadi. Siap. Berkah barokah untuk Bapak Ali Mas Budi sekeluarga. Yo. Dewi katon lam-lami ambeber wewangi semi harum kembange melati dasar
kasih luar biasa. Nggih.